Yuk. Yeah.
serayang goyang serayang goyang serayang goyang serayang goyang serayang goyang serayang. Thank you.
gede nih sak mene dilek nendi ngono lho. Munyuke nang ngene. Nyok munyok. Oh ya. Halah iki sapa nek ke munyok? Iki godhok ke munyok iki sapa? Iki ketek. Terus. Wes nyok. Nyok, wek. Ngopo? Amit. Kedelio. Oh, nanti kancil jari marah iso mlebu. Dileboknya siapa? Mlebu penak. Kancil lembong. Kancil. Iya. Terus cat aku. Jajal yuk. Thank you.
jandrung apa-apa lho iki. Aku ini mak terus ngomong jandrung yo enak banget. Ora sah yo yo ora tetep ngene-ngene. Salto ping 10 tiba ndak sesek. Salto ping 10 sing tiba ndak sesek. Remo. Ganong nek nesinan cepet mati. Heeh. Tenan. Ganong nek nesi cepet mati. Kose. Kose. Mam. Iki mam. Tak kandani. Kudune dicekoni kok dengaren ora semangat ngopo. Pakane jare kon aduh sanglet. Heeh, aku mosok karo. Kon aduh sanglet. Diombe yo yo yo. Aku engko tangkepan nyuk ngono tok. Ndase sik iki. Kudu tiba ndase sik. Gue punya HP. Nokia Yono lho. Kuwi HP ini bodok. Eh bodok. Sing di. Eli. Kuwi kong bian yang rasa sak iki kok. Aku pegang sak iki. Rasa cerewet atraksi lho. Ayo lah. Dari nek nesu cepet mati. Ben cepet mati. Ayo tiba ndak sih. Iya. Ketok. Yo. Sopor. Waduh. Koyo nang acara opreset bareng iki piye? Sing tak kon dibon ndasik dhuwur nek sing isor aja. Jawa apa hubungannya? Jawa lebih meneh apa? Ya aku rasa ini Pak RT dan Pak Dugo. Rion ini paling ngurik loh. Hanok gak kanan. Iya aku paling ngurik. Wong telui biasanya sing rawani atraksi ning Rion. Tenang. Wiki ora le rawani deh. Tak obye. Rajet dah kan. Ini jantungan lagi. Kocel. Ambulan. Hei, Dik, kocel karo kodok oleh gandrung. Oleh. Dengkoreng kayak lagi. Tenang lagi dengkoreng. Ayo, bu, gue ganong Jogja bosok udah nentok. Ayo, Beb, kocel cepet. Ayo, Beb, kodok cepetan dong. Sehingga lagi dengkoreng nak sikit lagi. Gandrung. Wah, wis bandel ta? Mami. Ngelak. Demi, Mak. Mik siji. Ana galon kuwi lho, Mas. Tenang, galon. Waduh, nyerang kopi. Nyerang kopi. Yo rene. Es teh hidro satu. Thank you.
cekor ke tegulnya lagi cekor ini bantok BPJS yang lain. Gule dekor. Bisa iso kowe tok job jarine. Jarine Rion. Entek job apa? Ning Australia. Ning Australia. Ting cemplung. Kok ana putih cemplung barang piye to? Ting cemplung ning kali. Ora kowe asline pengganong apa fakir miskin ono-ono sambat tok. Nesu ganong, nesu cepet mati. Mas, kamu sedeng po? Wih, mam. Dari arah ngemut. Mir. Iklan apa? Walik goblok. Ngopi. Kopi. Tubruk gajah. Nuwun ya. Orang menengah nuwun ya. Mam, nek urusane ning mburi tenan iki, Mam, mbok piye? Urusane ning mburi. Nek saiki tetep tak depi kok. Ayo, karo apa? Saka. Oh, ora. Piye? Jare ono kesetom. Kok kowe ora kena corona wingi? Apa men? Kayak aku layat. Aku layat. Kok kowe kok dewe ya? Masya Allah, maksudnya tanggamu. Apa? Yudal. Yudal iki to. Yudal rupak dal medal. Karo al almono iki to. Mas bolo nera? Lek Bardi wingi ki tiba, Bardi kijing. Mas kena brakodo. Eh, Bardi kijing tiba kisi ye, tak takon. Kopi tubruk, eh kodok le tabrak mas, piye yo nek ngerti. Mas banget, kodok gak ngene ki. Lah mami ya wingi lah, kenyu. Loh, eh. Nabrak setumpuk pora. Tubruan jajal atas ora mas. Tubruan. Anu, koyane kowe pengganong pinter-pinter tekok ora. Oto nesu. Lho, eh jare nesu cepet mati. Mati. Wes ngadrung ora. Wes gak wes sale. Sing apik ben bayaran sing apik. Iya. Babu aku yo. Tunjukkan yang terbaik sih. Thank you.
sing di sing di coba cek lagunya. Ayo Mas Rian sing di udah iya Yandro kabeh nyo. Thank you.
Sekar Budaya. Rondo juga. Rondo kita nak piye ta, Mam? Piye? Rondo ki piye? Rondo ki apa to, Mas? Rasa Bu, suntuk iso ora? Iso. Ono. Loh. Ya, ayo Mas Kunjung. Sudah Rondo. Spesial kanggo Mas Haji. Mas Omen dari Elekmati matur suwun. Untuk Pak Gita dan istri juga terima kasih. Kami tadi sudah berkenan untuk kita-kita para sinden ya Mas. Ngajani kita-kita. Ya, untuk istirahat di sana. Ayo Mas, kita rendah. Mas Gatron. Merah mesornya memang apa? Ya.
Ayo masuk. Bandung Selatan. Asyidat. Ini Asyidat. Bandung Selatan.
jok karen mochi lah. Aku yo ngerti perasaanmu aku. Nesu. Nopo nesu sampean. Ayo. Cil mame. Bandung Selatan jiwa. Aku rokok
Yuk!